Biasa. Eh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun nuwun nuwun. Sugeng dalu salam budaya. Para pamirsa ingkang sanuhun dahat kinurmatan. Sumangga panjenengan sedaya kula dherekaken manjataken puji dalah syukur dumateng Gusti ingkang Maha Nasa ingkang sampun kepareng paring karahmatan kanikmatan kawilujengan satemah kula lan panjenengan sedaya saged kempal ing panci menika kanthi winantu kawilujengan nir ing sambikala. Mradopo awit keparing pangarsa seni Kobra Siswa Mitra Muda ingkang mijil saking Dusun Jaganglon salam Magelang ngaturaken sugeng rawuh saha salam kawilujengan dumateng panjenengan sedaya. Wonten ing wekdal menika kula badhe ngaturaken rantamaning adicara wonten ing dalu menika. Minangka pambuka inggih menika Bapak Alif dungkap candhaipun Bapak Sri Kandi, Bapak Ombyok rinantam ing adicara urut 3. Wondene Bapak Gandrungan rinancik ing adicara urut sekawan. Dungkap adicara urut gangsal nuninjih Bapak Setran. Wondene Bapak ingkang pungkasan inggih menika Bapak Ageng. Mekaten rantamaning adicara kasadian Kobra Siswa Mitra Muda ingkang badhe kalaksanakaken ing dalu menika.
acara ing dalu menika kita purwakani kanthi maos Bismillahirrahmanirrahim sugeng amriksani ngantos paripurna. Sana batelan monggo sapa